pembedaran lele. Iya. Mbak Yung hujan. Sah. Kita wonge ndak ngocak boten arene nene tetangga sejak dulu kala sejak pertama kali lumai jan tau jerene lo nganu apa ki adike Mbak Uur selamat ku yo mai kan yo kono to jerene yo rewang ini sampean Mbak Pi Mbak Uur Uune selamat adik kan omae kono to yo an rewang gini sampian jare ni ibu e. Sabar. Kita kuang. Wis. Nah, wis goreng ni kok boleh. Ge embak, ge uti. Malah sing digoleki nek anu ngene iki lho Mbak.